warahmatullahi wabarakatuh, guys. Iki motor-motoran vlog. Sedina Jumat ya wis Jumatan ning Masjid Agung sedene. Ini menunaikan sholat Jumat. Empat wudhunya lewat isor kae. Lewat isor. Nah, kono ya payungnya kan dibuka ya guys. Nah Jumat payungnya kadang dibuka, kadang ora. Dan biyen aku rene Jumat ora dibuka payungnya. Meski tidak seekspektasi payungnya dibuka. Ya wis. Ya mungkin aku aslinya motor-motoran. Nah, terus loh, masih dino Jumat ya. Jumatan Masjid Agung. Masjid Agung Jawa Tengah. Posisinya di Semarang. Depan Universitas PGRI Semarang. Depannya ono. Panas, enak payungnya ra dibuka ya panas, guys. Kayak menorone tak sepil kayak. Menorone tak sepil kayak. Menorone 100 meter lebih ya ke atasnya. Banyak pengunjung ini guys, ora tau leren, 24 jam buka terus. Ki dalam renovasi terus guys, di-upgrade terus. Biar pengunjung ki ora do bosen-bosen rene ngono lho. Kayak kampus PGRI Semarang kayak menorone kayak wah. Kayak munggah lewat isor ngono guys, munggah rono nggo lift. Iki nang dhuwur iso gen teropong kan, ana teroponge nang dhuwur. Tapi biar biyen aku cilik tau munggah rono, tapi saiki yo ora. Masalah dalam perbaikan. Neng kono kae iso teropong desamu ngono. Kotamu iki ana gawe simulasi umroh barang ngono kae Ka'bah. Ora guys. Kayak nganter kayak wong umroh, wong menunaikan haji ngono. Ning kene iso. Ya ono basement-e ning isor kene. Ibu-ibu ada foto-foto. Aku rene iki isu wisan guys. Lah lali ora ngevlog. Ya wis lah. Lah aku mau isuk iki wis ngantuk. Aku jam 6 tekan jam 6 lebih lah tekan kene aku. Lah ngantuk toh. Terus aku nganu layah-layah malah wis rebahan neng basement toh. Terus keturun tekan jam ketiduran tekan jam 9 mau ki. Terus baru kowe adus langsung wis ngenteni sholat Jumat weh aku. Terus ngenteni sholat Jumat kae. Kaes mulai guys kayak sarekan. Ya wis ngono sik ya. Engko tak lanjutke vlognya meneh engko sepil lokasi-lokasi. Oke guys, ngono ya. Sholat Jumat sik aku. Sepil. Foto-foto nak esok wae wong lari-lari jam 6an lah. Jam 6an nih ada pengunjung lari-lari. Nganu apa jogging muteri masjid kene. Rekomendasi sing arep jogging rene yo oke. Tak linggih kene sik kowe. Baru mulai jebul. Nak pengunjung kok wisata iki parkirnya ning ngarep kono kae. Pintu masuk iki sebelah timur Masjid Agung. Pas depan masjid.
kan masjidnya madep ke timur kok. Pintu masuk neng utara, selatan deh, selatan. Pintu keluar neng utara. Enak ke sholat id, sholat id, Idul Adha, Idul Fitri full kan guys. Jadi orang kepanasan mau sholatnya kesiangan lho. Mulai ini tak sepil ya. Nah, luas guys, kayak beta suci nih kono jauh. Ya iki masjidnya kono kan. Payungnya dibuka kabeh guys. Guys main ono kantin, terus pusat oleh-oleh ketok kono kae. Kono kae pusat oleh-oleh, terus kantinnya sebelah kono. Endi yo? Lali aku. Iki nak awan sepi kan panas guys. Ramene jam 6 sampai jam 10 tok. Aku ya ora anu mau ndak ora mlaku-mlaku langsung turu ora. Ya wis lah ngomlaku-mlaku berjumatan wae. Mau ora sempet aku. Ndak ngantuk, aku tekan kene setengah 7 jam 6 lebih ya. Ya urung ana setengah 7. Terus rebahan nang basement mu to. Antar tak parkir ke, terus rebahan nang basement. Rebahan nang basement. Terus malah keturun mau aku. Turun sampai jam piro? Jam 10 kayaknya. Krungu suara wong pengurusnya resek-resek ngepel. Kaget aku langsung tangi terus berkuih apa ya panas kok ini wisan terus berkuih adus ning kamar mandi ya tempat wudhu ning ngisor kono kae kamar mandi kamar mandi adus berkuih layah mau neng basement duduk karo nong kremel mau ki mulai nih jam piro wis setengah 12 padahal mulai kok jam 12 pas aku soalnya wis wudhu mau kiroahmu biar mudah ya terus wudhu ya tak kira langsung mulai jebul ngaji. Nah neng nggonku kono kiroah terus sandan wis do mangkat pisan guys. Berkiroah yo kiroah ber aku ngono ki adus terus bar kuwi entene andan terus mangkat aku guys nak neng nggonku tapi nak neng kene murung. Sewilir ini guys, ora panas blas. Tapi payungnya nak ditutup panas. Keramik melocot. Pengunjung ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas. Nah, sandalku nang isor ngono kamu guys. Waalaikumsalam. Yo wis layah sik. Nah ning no. Dan layah ning jero. Tak sepilke ning jero ya. Gasken. Foto kayak kita masuk ke masjid
Sini dua lantai guys ya. Lantai pertama full, lantai kedua ramai. Soft akbar ukuran sing dari Wonosobo guys, 2005 aku wis lahir, umur setahun guys. Dalam perbaikan nanti pindah yunan kayak tunggu guys, sepel jamaah puter yono yo disediake rukoh ibu-ibu asal pengen ngandani bapak-bapake do Jumatan, ibu-ibu do selfie. Nak sholat Idul Adha, Idul Fitri ono gua full tenan iki. Luas iki ono 100 meter paling enek beta sucine. Layak guys. Sholat Jumat mulai layang-layang nang teras. Mas wudu mau nang isor. Sindu foto-foto Cina Islam dengan tadi sholat Jumat tak layak sih nggak sepil nggak bayi nak anu apa agar sholat Jumat sepil nggak keliling soalnya mau esok irakan keliling loh guys atau kan kene langsung keturun monggo guys ini bar sholat Jumat sholat Jumat ya umumnya masjid gede rak yo suwe to kae yo ora suwe tapi ki umumnya anu apa masjid gede kae beda nak karo masjid wae masjid cilik ngono kae. Aku mangkat setengah rolas, jam rolas wis bar. Aduh, budal sholat Jumat ramai pol. Ini wis ki explore meneh engko sik rodok mangko ben sepi sithik. Wes bar Jumatan lanjut explore Masjid Agung Jawa Tengah, lanjut ekspor kan ikuti terus vlogku, ikuti terus. Yuk kita mencari
Oh, Ka'bah ning endi mo? Malah Ka'bah. Oh ngae. Guys, kono panas nak rono guys. Panas pol ngene. Kae kono kae Ka'bah kae sing gawe simulasi umroh. Kae Bukit Marwah. Kae kono. Ngarep Ugris Universitas PGRI Semarang. Kayak beduke ini menorone payungnya ombu guys, kayak diperbaiki, di upgrade terus pokoknya ben pengunjung ora bosen. Jadi ada 3 hal yang dipesankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ning ngarep kono jane ana kolam guys, kolam ikan arah ber pintu masuk koyo ini mobil metu ke kono parkir. Yang pertama, kalian nak parkir ngarep kono panas guys. Parkirnya ning kene ngisor. Kayak kono kae pusat oleh-oleh. Itu orang pusat oleh-oleh. Terus kantinnya iki sebelah selatan masjid itu. Sebelah selatan masjid. Nah iki Ka'bah ning sebelah utara Masjid Agung. Oke, kita explore lagi. Alah panase menteng-menteng. Cat ki demi kalian nih sing ben penasaran rene neng Masjid Agung Jawa Tengah. Ya visual. Halo. Menorone mewah pol kae. Belik ya. Belik kok parkir ya. Belik kayane, oh belik wis ber kok kene. Kayak beduk, kayak souvenir bisa olah-olah. Kayak pintu keluar kono guys, kayak bisa keluar berarti. Wah kayak gini iki pohon apa kurma apa iki? Kayak kurma iki. Panas guys. Oke. Kolam iki kolam gitu kan iki. Kayak serana banyune guys. Masalah nek udan iki kebak banjir dadi paling wis ra diisi. Ya wis masjid jis. Pokoke di salat Idul Adha Idul Fitri ya wis masuk pol kene iki. Kan biyen tau ono selawat full tekan kono kae. Manggon di kayak menorone tak sepil saka cedhak kayak dalam upgrade menorone di upgrade ketok ditutup kisane iso munggah rono guys ngonteropong mantau kota-kotane wong-wong ngono kan kayak kolame iwake isine nila nila iki tapi wis ra diisi nak sing kae sing diisi sing kae tok karo ngarep panas sih bersih pol iki training nggo sandal ra apa-apa tapi nak wis kayak kan no papan beta sucine to lihat kan kono wis copot rento banyak pengunjung guys ya nih halo dari kota-kota lain ya parkiran kono luas pol kayak paling arek munggah nang menara guys ya perbaikan kayak dhuwur ana bere ya perbaikan kae kuwi ana payung cilik tapi ra dibuka payunge sing dibuka sing yang makan wah akeh kono nggon makan-makan dicedheke karo pengunjung
kan dibuka entuk munggah jane munggah guys krono ketoke ora entuk munggah kok. Masalah jarang dibuka ngono guys. Jarang ya. Kayaknya aku salah lewat guys. Ya lewatnya sing ngisor kono jane. Oh aku ndelok selawat kok kene kaya nontone ning kene. Oh iya kira tuh adem mudun nang parkiran mana duduk sih guys Sri Justice menorane mantap jan bisa delok kota-kotane wong ngono kae iki dhewe ning parkiran cabut tak explore wis guys semono sik oh iki ana gedung serbaguna kaya ana kan dhewe priwat ki bekase kowe iki berhubung baterai ku yo enak main golek colokan sih